kono margono konco tarulan barahayang konco taru isian maguringan limo konco patur mandek-mandek iya le nang ya Gus. Aja ming-ming kaya petuk bedangamu anyar marang ngaku raja Sinesarya. Apa kang dadi aran mundi kang dadi minangka marang ngaku iya le nang ya Gus. Buta idemu kadeng cali pratulahmu kaya manuk branjangan nyamberwaleng. Sambuh marang panjenengan ingsun balik dongkon di prateka marang aku Warasedha. Putra dalah. Nyandak prato menjunjung prateka. Najan buta durung mlepek saka kayu watu. Sang Indra Prasta Setyaka lintring kaya kang dadi aranku najan kuwi sapa Gus? Pamadyan ning Pandhawa Raden Permadi dasar kepala nyoto. Paran sediamu ngetutake marang Jumangkeng suku gedhe ping netra krentek ing Pardaya. Ora kena pacet kudu bali. Ora nono gawar keneng papalang margo. Ndas buta kali jebobo. Ndas buta kadeng jebobo tak sampar tak sandung rambut buta anggubel padha bagas mocuriga. Babu. Babu apa abang wani tandingan anakku. Orang keposuto ku ora ngarsa ora tinggal loncat batange para seksu. Buta Pandhawa tata Gatiwisaya. Indriya sosora maruta bawana kono margono. Kaci gedhe dhuwur. Nabuk sirahing buta mangsa wancik-ancik apa cengal doko. Buta sugih jawa mantra. Ora ana jamak lumrahing satriya megara marang jedangkane raseksa Arjawalika. Dasar buta kawara sangka kopat kapita kaya manuk branjangan. Kumecer kaya buntuting ula tapangin. Rangsang kemudara entuk balungmu, Gus.